Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Piye kabar dina iki? Muga-muga pada sehat kabeh ya, supaya iso melu pembelajaran ing dina iki. Ing video kali iki, awak dhewe arep sinau bab perangan awak. Apa kuwi perangan awak? Yaiku tentang anggota tubuh. Saiki coba disimak ana ing layar. Bu guru nampilake gambar bocah wadon. Nah, saiki Bu guru arep nyebutno bagian-bagiane. Sing pertama yaiku bathuk, bahasa Indonesia dahi. Rambut, bahasa Indonesia rambut. Mripat, bahasa Indonesia mata. Kuping, bahasa Indonesia telinga. Irung, bahasa Indonesia hidung. Gulu, bahasa Indonesia leher. Tangan, bahasa Indonesia tangan. Sikil, bahasa Indonesia kaki. Nah, saiki piye bocah-bocah wis pada paham to? Alhamdulillah. Nah, terus saiki coba dirokno pengucapane Bu Guru. Sing pertama, sikil. Gulu. Untu. Tangan. Mripat. Dengkul. Rambut. Alis. Pipi. Kuping. Cangkem lan irung. Nah, saiki kegunaane perangan awak, yaiku kegunaan anggota tubuh. Sing pertama gambar apa iki? Ya, gambar tangan. Gunane tangan iku kanggo nulis, kanggo nyekel, kanggo nyapu, kanggo salaman lan sak liyane. Nah, sing keloro iki gambar sikil. Sikil kuwi kanggone iso kanggo mlaku, kanggo mlayu lan sak liyane. Saiki kuping. Kuping gunane kanggo apa? Kuping iku kanggo ngrungokne. Terus gambar selanjutnya yaiku irung. Irung iku gunane kanggo ambegan, kanggo ngambu. Saiki sing terakhir yaiku cangkem. Cangkem gunane kanggo mangan, kanggo ngomong lan sak liyane. Nah, iku mau materi bab perangane awak. Muga-muga iso manfaat kanggo bocah-bocah ya. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.